mau niru Ibnu Abbas itu tarjumanil Quran, anak Idul Adha. Kalau nggak nanti melarat, zaman kalau merantau teng Jogja sih melarat tuh angger Idul Adha gitu, kalau nyebelah gitu, nak gak gitu bas daging setengah kilo nopo pinten. Dia butuh itu siji, Allah wes ngaramno poso dino Id, mergo hari makan ya wes makan. Nomor loro ngilangi tomak ning panitia masjid. Kok kena tomak kecewa terus grem. Wes kere grem menghasut. Kan double-double dosa. Lha iku sing mlebu kadal fakru ayakuna kufran tambah fakir tambah ngawur. Tambah fakir. Tapi nek kowe nyebleh pitik ta bebek entuk aja tikus lah iku kan terus. Ora oleh ra tikus. Soale sing halal sapa kono. Iku Ibnu Abbas ku hebat. Jadi dia foto-foto gak nyembelih nopo. Wedhus tapi nyembelih nopo pitik. Ketika ditanya, apa ini korban? Gak. Lah kok pitik? Apa ada syariat korban pitik? Gak. Tapi pokoknya dari Allah, yaumu uklin wasyubin hari makan-makan. Ya aku dari anak Allah di hari makan. Eleng-eleng, ojo terus gas wae eleng-eleng, ojo bangsa napa. Mulane nek hadis bagian itu, mulane ulama kan khilaf. Cara Imam Qurtubi itu ada kemungkinan boleh korban pakai pitik. Tapi aja dapat masjid kok diguyu wong, paham ya? Alasan Imam Qurtubi masuk akal. Nabi nanti ngendikan ngeten sampai napal hadis iki. Wong sing berangkat Jumatan awal iku fakaan nama qoroba badanatan, padha karo korban unta. Wong sing Jumatan berangkat jam 10 padha karo korban sapi. Sing awal sih. Wong sing berangkat isuk, misalnya jam 8 atau jam 9 ning masjid padha karo korban unta. Nak rondo mepet misalnya jam 10 sapi. Nak mepet setengah rolas niku padha karo korban pitik. Enggak redaksinya hadis fakaan nama qoroba badanatan. Berarti nak setengah 11 atau jam 11 padha karo korban pitik. Terakhir dari Nabi nak Jumatan mepet ape khotib munggah padha karo korban endok. Nabi mistilano iku korban, paham ya? Paham ya maksudnya? Berarti misalnya Idul Adha kowe korban endok 1 kilo ya jenenge korban itu maksudnya. Paham ya, Pak? Tapi kita ben ra kontroversi aja gawe ning masjid. Wis pokoke digo dhewe ngono ae, Bang. Lah di masjid lucu to. Panitia ini apa itu? Ndok ya ini 1 kilo. Ndok apa puyuh wah bala angel kabeh kan. Cilik-cilik. Tapi menurut pengamatan kula, umpama yo tenan ku tetep apik, tapi aja masjid syaratnya. Taruh saja sak kampung wong 600. Utawa sak kampung wong 300. Sing sugih korban sapi, sing rodok sugih korban wedhus, sing melarat-melarat ku udah nyembelih pitik. Tetep ada makan-makan satu kampung. Sementing dina iku ya uklin wasyurben hari makan-makan. Jadi nak delok hadis iku cara Imam Qurtubi iku wong Nabi istilahno koyok korban unta, koyok korban sapi, koyok korban pitik, sing Jumatan mepet guri koyok korban ndok. Kok de kanca mondok dhisik kurang ajare ra karo nggo Jumatan iku guri. Kok gak tau kok ngarep padha karo korban unta. Indonesia unta mati. Kok guri entuk ndok gampang masakane. Oh, celek. Nak kula nyen kesunatan Jumatan go guri. Nek nak go ngarep sakake khotibe sungkan. Nak kula niku wonten. Nggih, misale kula kok ngarep terus khotibe Mustofa runtusen. Pemene khotib menek-menek barang khotbah terus ngene guri kiai ini ayo dagelan. Malah iso omong saking sungkane. Paham ya terus mulane ngaji ya ben sampean ngerti. Dadi ulama riyen niku saking kepingine nuruti perintah pangeran ngantos ngoten. Karena Nabi nak ngendikan jan diulang-ulang. Dari yang standar ideal kayak tadi, sing ngimami iku apike ya sing paling apik macane Quran. Nak padha ya sing paling pinter fikih. Nak padha ya paling sepuh. Nak padha ngene-ngene. Tapi Nabi ya nate ngendikan wis ke makmum sapa wae asal sing tau ngendikan la ilaha illallah. Mane kula niku sebagai kiai ben go contoh kula salat sering makmum. Kok yo ana kelompok tertentu mau makmum mbek wong liya. Wan kebablasan. Ora salate wong liya kuras. Dadine sombong, wong bayangno ideal malah dadine napa? Sombong. Kula nate de kanca niku riyen zamane pondok iku salat nek kiai ra sing imami ora gelem salat. Kok dianggap santri ku padha. Nyatane rata-rata ilmune ra manfaat, mergo sombong. Kuwi makmum sampean niku gelem sinten mawon. Wong kula nate Jumatan teng daerah Purwodadi ramen kula cek taun pinten.
Badhe teng Jogja kula riyen nak teng Jogja kan ngebis numpang keli. Teng satu desa niku Jumatan niku tiange mung selawe. Imame maca Quran wis ra karu-karuan, sok ana cara fikih masalah. Kula di daerahna santri kali. Santri kali kula sing loro mboten adab gak usah. Ya adab barang aneh-aneh. Di cara madzhab Imam Syafi'i iku nak mboten 40 rasa. Wis intikal madzhab wis ana ilmu ku sakeh gak masalah. Mergo tak pikir sederhana seperti itu. Imame kula tangkleti, Mbah Jumatan wong 16 ya alasane masuk akal. Yang mriki niku mboten purun salat zuhur. Wong Jumat kok salat zuhur. Jumat-Jumat ya Jumatan ya piye saja. Nah cara fikih Syafi'i kan kalau jumlah itu tidak 40 maka harus salat zuhur karena Jumatan minimal syaratnya 40. Tapi mau praktekno ya kangelan. Wong kepingin Jumatan, dina Jumat kok salat zuhur. Makanya kita harus pakai kaidah malah hidrokulo lah hidrokulo anggap aja pemanasan. Paham ya? Anggap aja apa? Pemanasan. Toh kita iso ngekei solusi intikal mat. Jadi itu cara madzhab Imam Malik Jumatan itu pokoknya sing keceluk jamun itu kelompok cek rolas cek 14 pokoknya wis jamun itu kelompok. Nah cara cerita ning dunia habaib malah luwih seru meneh. Ada habaib Jumatan di satu kampung jumlahe wong iku mau 16 wae piro. Takoki tapi habib paling takoki. Ya Habib, lima adalah tu'idus sholat wa anta syafi'iyun. Kenapa ada sholat padahal kamu syafi'i? Waqat kanu duna arba'in. Mereka itu tidak sampai orang 40. Jabe, aku itu jumlahnya podo karo wong 1000. Jadi tak tambah ya aku itu podo karo wong 1000. Malah penak ya. Nah kalau cara GR kalau mau ketambahan aku cukup. Tidak apa-apa seperti itu. Tapi orang krono kita arogansi fikih tidak mengaturannya seperti itu. Malah hidrokukulu, la hidrokukulu. Kowe wani misalnya diwalik. Wong kene mau wong 16 wis rasa Jumatan. Salat zuhur wae. Terus kapan mereka membina satu komunitas sing nglakoni Jumatan? Kalau di konco jenenge Samsul itu pedalaman Kalimantan, riyen dari ilegal lagi. Zaman pemerintahan Pak Harto. Mbok haram mbok ora yo ora. Wong aku ora polisi ora wajib ngukumi ilegal utawa ora ilegal. Pokoknya jelas melarat nganti kerja ngoten yo melarat. Itu dia di tengah hutan, ya faktor marah dia juga gak ingin melawan pemerintah. Orang kerja di tengah hutan itu kan gak niat melawan pemerintah kan, melawan kemiskinan sendiri. Dia nanti kepentingan melawan tuh. Kadang kita ya berlebihan, melawan negara. Orang dia niat nak ngelarat itu, niatnya kok ngelawan. Kecuali bosnya itu nakal tenang, suka kok. Nah itu. Tapi juga rasa malah ilegal lagi, itu dosa cara kalau itu dosa, nolong kayu itu dosa. Tapi nak melarat, gue mangan itu, yang pokok-pokok, ya semua, tak ada pangeran sih di pangeran, aneh-aneh. Nah, itu yang kerja itu banyak, enggak sampai 40. Tapi nak Jumatan tidak dhuwur ya ora gelem. Jadi dikekno langgar, engko pindah meneh pindah. Dia pernah ngaji takrib khatam. Nah cara takrib kan kalau orang tidak mustautin, tidak berdomisili, tidak wajib Jumatan. Yang wajib Jumatan orang yang mustautin berdomisili tetap. Padahal dia pindah-pindah. Tapi alhamdulillah wong nek kangen pangeran yo ora iso, nek gak Jumatan ra gelem, Gus. Ya akhirnya tak fatwani ya Jumatan ae. Engko pindahna ya Jumatan ganti. Musolane kok kayu men pindah ngalor gitu. Ya mau mergo ora sing nganggo kaidah wae malah hidrokukulu. Lah hidrokukulu. Wong kok pengen sujud mbek pangeran kok mbok larang. Terus mergo agar wong fikih diwalik ya ora iso jawab. Ana wong salat sujude merkongkong, rukuke iku ngene. Salate rasa. Wes, oke rasa. Saiki pertanyaane diwalik. Ana nglatihan takorup, ana nglatihan marep pangeran, tapi jenengan nglarang hukume sepundi. Wong fikih kok nek diwolak-walik. Saiki ana fasik. Ya iku pancaran fasik kiai apa? Terus diwalik. Bina yang fasik kangsal boten. Ya apik, nak bina ya apik. Lah nggih binane ngancani riyen. Pokoknya wak kena. Wis pokoknya ngerti wis lha iku mulane darani fikih. Malane ana ijtihad. Ijtihad itu nanti melahirkan sudut pandang yang berbeda. Dia melahirkan sudut pandang yang misalnya kowe seneng mbek kiaimu, apike piye? Ya apike jarang sowan, kok sering mari ganggu. Wong kabeh ulama dhisik wis gawe kuwata zurhiban tasdak bukan. Dia tambah sering jarang ketemu mesti tambah seneng. Nah ketemu terus mari nopo? Bosen. Misalnya kira bosen kiaimu sing bosen.
Ya seperti itu termasuk cara. Terus ada orang yang mengekspresikan seneng itu sering sowan. Ono sing jarang sowan. Alasannya orang sering sowan sering ganggu. Berarti itu tidak baik. Jadi misalnya orang pacaran kan ya foto, untuk SMS-an terus berarti bukti seneng beling terus. Tapi nak diwalik SMS-an terus berarti ganggu terus. Wong seneng kok ganggu. Ya karena itu fakih. Fakih itu seperti itu cara pandang. Malah nang khilaf Abu Hanifah, Imam Malik itu agar diwolak-walik itu terus mirip-mirip. Dia agar diwolak-walik itu terus mirip-mirip. Mulanya itu sono kuno, tonora kuno. Imam Syafi'i ditakoi, bukankah Anda sebagai orang alim itu tahu kalau kunut itu tidak selalu dilakukan Nabi? Jadi Imam Syafi'i ya saya tahu. Tapi kenapa Anda kunut terus? Jadi Imam Syafi'i sederhana. Sesuatu yang pernah dilakukan Nabi pasti menjadi hukum sunat. Ya oke, jadi yang menentang Syafi'i. Kemudian sunatnya ini terus apa tidak terus? Ya terus. Ya sudah saya milih sunatnya kunut itu. Apakah Nabi poso Senin Kemis terus zaman Sugeng? Ya enggak. Terus apakah poso Senin Kemis itu kesunatannya terbatas karena Nabi tidak selalu Senin Kemis? Ya enggak. Nabi itu sedekah terus apa kadang-kadang? Ya kadang-kadang mosok mulai jam 6 nanti jam 6 sedekah terus. Nabi melakukan sedekah juga kadang-kadang. Tapi sunatnya sedekah terus apa kadang-kadang? Itu cara pandang Imam Syafi'i. Tapi cara pandang Abu Hanifah enggak. Nabi kalau melakukan jarang-jarang ya kita nirunya jarang-jarang. Jadi Abu Hanifah ya sering kunut tapi jarang-jarang. Pokoknya tahu ini anak Nabi pernah. Itu cara pandang seperti itu. Ya sama sahabat juga banyak. Ada yang senang Nabi itu sering sowan, ada yang enggak. Alasannya anak sering sowan sering ganggu beliau. Di situ sering sowan. Ya sama itu sudut pandangnya seperti itu. Makanya saya ulang-ulang dalam banyak hukum fikih itu biasanya hukum itu diulang 2 kali. Ya hukum itu diulang. Sama tak cerita nih, Imam Syafi'i itu punya teman dekat yang alimnya sama dengan Imam Syafi'i, jenis Syaiban Ar-Ra'i, itu masyhur. Syaiban Ar-Ra'i itu orang alim yang humul, dia di kampung, terus tukang wedhus sampai darani Syaiban Ar-Ra'i. Itu alim sekali itu. Sing alim populer Imam Syafi'i dia di kota, beliau di kota. Tapi senengane jagoan mbek Syaiban Ar-Ra'i. Sampai muridnya Imam Syafi'i itu protes, mislu katas alu hadal badi. Sak alime jenengan kok takok wong desa. Jadi Imam Syafi'i uskut, kowe ku alim. Saiki wong sing alim padha mbek aku karek dene tok. Wong itu ngeso bedui. Pernah diskusi mbek Imam Syafi'i. Iki lengen sing marat-marat. Diskusi ini ngaten, Imam Syafi'i takok, "Kaifa taqulu ya Syaiban Ar-Ra'i fi zakat?" Cara kowe zakat itu piye? Jare Syaiban Ar-Ra'i, alamat nabi awal alamat nabika. Menurut madzhab saya apa madzhab kamu? Ya cara madzhab apa mlaku takok madzhabku. Madzhabku aku roh dhewe jare Imam Syafi'i. Cara madzhabku zakat ora kudu sak nisab. Agar wong di duwe ya wajib zakat. Senajan to ora sak nisab. 5 ada. Apa nak duwe sithik terus gak subhat? Saiki tak takoki sing ngaji mbek aku, apa nak duwe sak nisab terus gak subhat? Kan ya subhat kita cek duwe akeh cek sithik ya sama-sama kemungkinan ada subhat. Mungkin di sawah sithik wae kok sengketa keluarga. Sing kerja misalnya parkiran kadang lahan milik orang lain. Sama. Mari jadi wong melarat itu kode kulo pemulung yo repot. Tekan wae kuwi melarat kok dijupo. Mergo kadang ku ana wadah bak gue selek. Jika kok ning mburi omah nggo makani pitike. Wong sing duwe yo melarat, pemulung liwat daga bekas dijupuk piye gitu kan. Melarat makan orang. Nah saya ini pertanyaan, terus pemulung di duit orang sak nisab. Cara pula yang wajib zakat, piye dunyane kok subhat. Terus dari Imam Syafi'i, masuk akal orang enggak? Pendapatnya Syaiban Ar-Ra'i masuk akal enggak? Masuk akal. Apa dunyane wong melarat terus gak parek subhat? Ya parek, mulane kudu dizakati. Terus Imam Syafi'i ngendikan sodak tako ya bener. Tapi agama anut kowe kacau. Piye-piye dawuh Nabi sing jenenge zakat itu tukhadhu min aghniyaihim faturadu ala fuqarahim. Wong donyane sing sugih dijupuk terus dikekno sing melarat. Lah nek sing melarat wajib zakat dikekno sapa? Tapi gojol-gojol kan padha wong alime. Tapi agar wong sapi dilingno apa donyane melarat ra subat, yo padha wae. Lah iki pentingnya antar wong alim. Lha itu fikih karek diwolak-walik. Tapi syaratnya kudu wong alim sing istimbat, sing istidlal kudu tiyang napa? Malah nak dunia yang melarat terus pulau nganti saya gitu jarang suka kayak sering zakat perkara ini yakin nak subhatnya kita dia bulat
Bulat lah. Ya soalnya ngoten lah. Mulai dunia-dunia sing kerja teng macam-macam wis. Pabrik uang berono bekas-bekas pralon yang cara manajer itu limbah bapak tiga ya apa. Tapi cara pikirannya sing delok iki serah kanggo tak mulai. Wis dirosok. Nah, itu soalnya indawa itu masalah. Tapi kamu mengatakan masalah umumnya wong nak rosok itu dijupuk. Kowe muni haram ya ora apik umumnya wong rosok itu dijupuk. Tapi muni halal kadang sing duwe cek Bu. Ya mau kok contohnya mau bak dak kok guri. Sing duwe ya wong melarat. Bakku ilang perkara dijupuk pemulung padahal tak nggo aku. Wonge marep sing jupuk ya. Ini cara Nabi Adam ayo ngenes. Sitok ya anake, sitok ya anake. Nah misalnya terus dia jadi pemulung terus di duwe ora sak nisab. Terus wajib zakat. Cara Imam misalnya di mana cara saya banaroi. Nah aku cara aku ya wajib zakat itu tadhirul mal. Nyicakno duit, nyicakno donya. Wal mal qalilun am kasirun mesti fihi asyuk. Donya cek sithik sing akeh mesti padha-padha ana napa? Ayo terus Imam Syafi'i ya. Mulane Imam Syafi'i agar sumpah ku masyhur guyonane Imam Syafi'i beseban apa? Ar-Ra'i niku. Guyonane Imam Syafi'i beseban Ar-Ra'i. Fayaqulu Rabbana. Ya tapi kita secara madzhab tentu ikut Imam Syafi'i ya karena tadi akan membingungkan cara pembagian zakat jika yang melarat itu zakat sebagai muzaki di saat yang sama kita statuskan secara fikih sebagai mustahil. Enggak amile bingung. Laula arsalta ilaina rasulan fanattabi'a ayati. Kamu kok anut kita ayat ing propro ayate panjenengan ail mursal kang den utus biya kelan ayat. Kang diutus sapa rasul dia kelan ayat wa taqwanakuna lan dadi ana kita minal mukminina setengah sanging propro mukmin wa jabula la tijabe la iku mahbubun den buang wa mate perkara badal kang sause la iku mubtada dadi mubtada wal makna te maknane laulal isobat umpama ora ana te mekenani maknane isobat iku kena musibah al musabbab kang den sebabno anda sang isobah apa kaulu apa pengucapane wong akeh Allah la kauluhum tama ora ana utawi umpama ora ana te pengucapane wong akeh al musabbab kang den sebabno apa kauluhum anda sang musibah la ajalna yaktine bakal menyegerkan ingsun ngesusokno ingsun nyepetno ingsun rum ing wong kafir bil ukubati lan siksa walamma arsalnalan ora bakal ngutus ingsun ilahi maring para kufar rasulan rasul falamma ja'ang wong semangsane teka rum ing kabeh apa hak apa kebenaran maknane hak iku Muhammadun tegese Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam min intina sanging sisi kita kalau mau padha komentar sapa kufar laula utia halla utia mbok yo den kai sapa rasul maksudnya sapa Muhammad mislama utias padane wis dikai sapa Musa minal ayat sangi ayat kalyati kaya dene tangan albedo kalyatil bedo kaya dene tangan sing mencorong wal asolan di tongkat wa ghairi himalan yane yat lan aso awil kitab utawa kaya kitab oleh dikai jumlah talhali jumlah wahidatan kang siji mesti Quran nak diturunno sithik-sithik mbok yo Muhammad ku nak duwe kitab suci diturunno langsung kaya zaman Taurat. Pola dawuh sapa wa ta'ala awalam yakfuru bima utiya Musa min qabl. Awalam yakfuru ana ta ora kafir sapa ngakeh. Bima kan perkara utiya kang den paringi sapa Musa min qabl sang sedurunge iki. Ai khaisu qalu sekirane ngucap sapa kaum Musa fihi qalu ngucap sapa ngakeh fihi ing dalam Musa fi Muhammad ing dalam Muhammad oleh komentar sahironi utai Musa lan Muhammad iku padha-padha tukang sihir. Mana ngeten ketika Rasulullah Muhammad diutus pangeran jare wong kafir Mekah Muhammad itu rasul ora kondang kaya Musa nak Musa no kondang duwe tongkat sing iso go nyeblak segoro terus jawabe pangeran enak apa zaman Musa wong terus iman kabeh padahal di tongkat sing kafir ya akeh ya kok saiki Presiden Jokowi jare ra kaya SBY zaman SBY diprotes jare ra kaya Habibie diprotes jare kaya Pak Harto diprotes jare ra kaya Soekarno udah zaman Soekarno ya diprotes di sama ya. Dan dunia kiai di sama. Angger anak kiai jadi rakoyo abai. Udah zaman abai dikomentari wong rakoyo abai. Terus ngoten iki. Zaman saiki rakoyo dhisik. Lah zaman dhisik diprotes rakoyo dhisik di. Saiki apa-apa larang rakoyo dhisik. Padahal yang dhisik kemudian. Lahir pangeran ketika Nabi Muhammad diprotes. Muhammad ora duwe mukjizat kaya Musa. Jawabe pangeran seperti apa zaman Musa wong terus do iman nyatane nggih mboten padha wae. Mane sing ati gedhe. Dadi kiai sing ati gedhe.
Zaman saiki rusak ora kaya zaman Mbah dhisik iki bahagia iki. Waduh zaman bahagia iku wong ya sing fasik ya pirang. Misalnya wong ndak komentar, zaman Gus Dur kok zaman Basim. Zaman Basim wong abangan ya akeh gitu wae. Nah, ada betul mau Basim zaman Nabi Muhammad wong munafik ya akeh wong kafir. Ya akeh cuma ra melok pilgub ngono yang kafir zaman itu. Tapi nek akeh ya tetep napa? Akeh. Soale asal dunya wis ngeten iki. Mane rasa komentar teman-teman di masalah-masalah kefasikan itu pokoknya wajib nahi mungkar itu sepakat wajib nahi mungkar. Lalu sering didhawuhi Gus-gus. Aku nyorong alim jadi ra koyo abae. Tapi wis padha zaman abae ya darani ra koyo abae. Ila yaumil qiyamah semua. Kula lah nggih ngalami seperti itu. Nggih anak kula nggih ngalami seperti kula. Tapi wis gawane menungso. Sane komentar. Muhammad bin Nabi orang ditongkat kaya Musa jawe pengiran awalam yakfuru bima utia Musa mengkok. Padahal Musa sing ditongkat zaman itu sing kafir nggih kata, sing ingkar nggih napa?